singa tereta mangsa janma. Diundang kok ya, wah jane aku keten aku Pak. Pak Narto, keten aku jane ya niki. Diundang warek ya ngleles. Ngeles saya meneh iki piye jajane Pak Narto niku nek model kaya ngono kuwi lek ya aku kepiye to. Mbok dadi sikik keplok kene kok malah. Oh, bocah senengane ngayel. Sembrono. Ayo terus kene ditinggal cah kae. Antuk daya ya ya. Wruhing rasa rasa mulya. Thank you.
Yeah.